Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ndika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waslu yaumil jum'ati utawi atus dina Jumat iku wajib. Laisa ora ana apa muradu perkara kang dikarepaken. Apa iku anahu temen rasulun wajib fardhon ala fardu. Kedua dari utai Rasulullah awal dan takwili tafsir ditafsiri wajib di sunnah in dalam sunnah au fil muru'ah utai dalam kaperwilan au fil akhlak utai dalam budi pekerti al jamilati kabagus kama takulu kaya oleh ucap soal arab wong Arab aku kau teh akhiro wajib alaya bahasa isun tak betul tafsir dan hukum Kama bajine barang afatahu to keterangan afatahu kawus maidai to nuduhake masuk wala azizi Imam Aziz naklan halimidaan batin saking pendapatnya para ulama wajib ala kulli muhtalimin yang tak saben-saben wong kang balik ai bali untuk si wong kang balik aroda ikan arepake so balik mau kudu sholati nekani sholat Jumat Rawat yang hadis Imam Malik wa Ahmad dan Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majah Nabi Sa'id Al-Khudri. Kanjeng Nabi dawuh bahwa adus dina Jumat itu hukumnya wajib. Tapi wajib nek kene bukan berarti wajib fardu. Ora kok nek ora dilakoni yo dosa iki yo ora wajib kaya wajib sing nang fikih ya kuwi gawean sing nek dilakoni dijanjeni ganjaran sing tinggal diancam siksa wis nang kan wajib. Tapi nang kene sing dikersake adalah wajib sunnah. Au fil muru'ah utawa dalam kaperwilan mesti kehormatan seseorang. Di wong iki nek nang dina Jumat termasuk dianggap duwe akhlak sing apik lan duwe kehormatan kuwi mula nek arep mangkat Jumatan kon adus. Lah perintah kon adus kuwi mergo jaga muru'ah, jaga kehormatan lan jaga akhlak sing apik mula kaya-kaya barang wajib. Jadi wajib di sini beda kaya wajib sholat, kaya wajib puasa. Yang gampang ya ini adalah wajib berupa anjuran sing dibanget. Senajan neng kono tidak muni wajib tetapi orang ngentek umpama orang nglakoni iki dosa ngono. Utawa umpama ora adus Jumatane yo ora sah ngono tetap sah. Tapi anjuran yang dibantu. Ala kulli muhtalimin wajib wae ngatasi saben-saben wong sing balik bali tegese wong sing wis dewasa. Sing wong mau arada furudus shalat. Fudurus shalat. Perintah kon adus kuwi khususe wong sing wis balik dan pancen arep mangkat Jumat. Nek ora arep mangkat Jumatan ya pakai sunat. Maka kita tahu tak terangke bahwa hadis ini memang bermakna loro. So ditafsiri nganggo dua pemahaman. Adus Jumat kuwi wajib tumrap saben-saben wong kang balik. Ketika maknane muhtalimin iki maknane balik. Nek asline muhtalimin iki maknane wong sing ngimpi metu mati. Utawa wong sing ngetokake. Nek merujuk karo kata-kata muhtalimin maknane metu mati. Maka wajib minum dadi wajib sing fardu. Tetapi kuwi ya iso dipatahke. Lah nek mimpi metu mani iki ora Jumat ya
wajib. Tapi ngopo kok nek ndak dihubungi karo Jumat? Mungkin cara Syekh Nawawi Al-Bantani nafal muhtalimin kuwi maknane ora kok ini. Tapi nang balik. Japen wong sing wis balik, sing wong balik mau arep nekani Jumat. Iku luri-luri apa ora sak luri mung apa-apa. Nah nek niku hubungane nek keutamaan. Cara ning Safina utawa ning Takrib yen wis diterangke. Bahwa kesunahan adus kuwi duweni wektu dhewe-dhewe. Adus arep dinggo mangkat Jumatan itu mulai disunahkan ketika wis manjing subuh. Itu sunah. Bar subuh kok langsung adus to arep subuhan tapi wis manjing subuh. Adus dhisik. Kuwi niate adus gedhe apa adus Jumatan. Artine kok mau adus gedhe dibarengi karo niat adus Jumatan, itu wis oleh sunah. Tetapi sing paling utama wong adus Jumatan ini ketika arep mangkat. Nek wis arep mangkat lagi adus. Mergo tujuane adus itu adalah ngilangke gondo sing ora apik. Mergo lewat awal wong akeh. Artinya tujuan itu bisa tercapai ketika wong iki adus wis arep mangkat. Nek wis adus ke subuh mengko mangkat Jumatan wis setengah 12. Terus ning sawah wis ngopo-ngopo, ayo kan ya padha wae. Tetapi kesunahane wis oleh. Perbandingannya ayo bangun adus. Bina adus maka adus balik ini buatin sing adus niku wau. Ya oleh wae. Oleh wae. Bahkan ketika makan yang adus Jumatan ya oleh. Senajan mau iso wis adus. Itu barang sunnah bukan barang wajib. Yang dimaksud niku adus niku wis lah ya Pak ya. Ayo. Jadi kok mboten kok namung adus sekedar ngilangi gondo niku mboten to. Senajan nggih niku nggih fungsine nggih ngilangi gondo tapi kan niate wis lah. Ora nek iki adus ora ngilangi hadas. Mboten. Beda karo adus junub. Beda karo nek adus junub. Adus junub atau adus ngilangi hadas gede iki waton terus. Waton rata awake nganggo banyu kulit karo wis niat wis sah. Tapi nek adus Jumatan ini memang kesunahane kejaba bentuke adus kuwi kaya wong adus junub, artine kabeh awak kudu terus. Kesunahane kan pancen ngono. Tetapi tujuan paling utama adalah ngilangi gondo sing ora enak. Lebih bersih apa? Artinya ngresiki dohir. Nek adus junub atau adus gedhe lak ngresiki adas jero sing ora ketok. Maka gandengane ya. Gandengane adus iki lak mesti karo tatayub jenenge. Termasuk kesunahan Jumatan lak tatayub, bersih. Bersihnya diantaranya ngetok ibu, nyukur hulu, elek, nyukur gemas, potong rambut, wis menawa sampai yang terakhir nganggo wewangian. Iki kan rangkaiane karo maka aduse adalah adus dalam rangka bebersih. Bebersih dohir ora kok bebersih batin. Ora ngilangi hadas. Berarti hitungane kuwi kan nggih tergantung niat nggih Pak ya. Nah iya, ya apa kan niat. Lah nggih senajan kurwatan adus tapi mboten nggih niat nggih Jumatan kan hitungane mboten asal ganjaran niku. Ya ora oleh ora niat kok. Padha wudu tergantung niat. wudu. Ya makanya kebanyakan kan nggih kadang yang waton adus ya adus mergo kanggo Jumatan. Kur mergo ngene kan niate kan mboten niate kan to. Kalau berawal ini kan senajan nalika bil arwah iki ora dilafalke. Tapi ketika awal harus niat adus arep kanggo mangkat Jumatan. Terus tata carane adus ya ngono
kuwi kabeh tersi yo karo sabunan resik. Ngene iki yo colong sing sunah. Lah kuwi nek adus Jumat mulai mancing subuh. Nek adus riyo yo Idul Adha atau Idul Fitri kuwi manjinge bar tengah wengi. Angger wis bar jam 12 kuwi niat sunah adus Guriyaya wis kena. Wis oleh ke sunah manjinge yang ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man sapane ku adroga nang sunah Jumat ing Jumatan ing kolam. Maka itu beriman indawa dalam misalnya Allah ajrumi ati syaitin utawi ganjarannya 100 mati syait. Wong nemu Jumatan iki ya lek Jumatan ora keri. Utuh seo ikut bayoman salate ora keri. Mungkin oleh ganjaran padha karo wong 100 mati syait. Wa an Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku adroga lamun nemu sapa man minal Jumat saya Jumat atal ing sak rakaat fal yusolli mongko becik salat sapa man ilaiha maring rakaat mau ukhra lawan rakaat kaweneh. Wa man utai samane ku fa'itatun iku fa'id orang iku fatathu ngepotake iman apa rakaat rakaat fal yusolli mongko becik soman arba'an lawan rakaat. Au qala ta'ala bi samanya nabi abdullah isqahur rawaje hadis sapa at-Tirmidzi. Fa'au mongko te lafal au qala abdurrawi kula lisyabi karena faidah maman minal rawi sampai wong kang riwayat hadis mesti ngene. Kanjeng Nabi dawuh iki riwayat diwali Abu Hurairah. Wong ki nek nemu Jumatan sak rakaat. Wis sak rakaat iki dheweke lek teko kuwi iman durung rukuk nek rakaat kedua. Daya minimal pas rukuk. Ning nek iman wis sujud di rakaat kedua, berarti wis ora nemu sak rakaat. Nek wong kok ijin nemu sak rakaat, artine keri sak rakaat nalika Jumat. Tapi ijin nemu sak rakaat sing utuh, maka dheweke minggurkan nepi sak rakaat. Artine sing dianggep Jumat. Tapi nek dheweke wis ora nemu sak rakaat, teko-teko kok misalnya imam wis sujud atau wis tahiyat malah. Tapi tetap langsung kon melu tetapi bukan sholatnya batang rakaat. Jadi begitu. Mergo hukum jamaah Jumat itu beda karo jamaah sholat biasa. Nek sholat lima waktu, waton imam urung salam kok iso nusul kuwi tetep oleh ganjarane jamaah fitur. Artinya itu dianggap jamaah. Tapi nek Jumatan kok nemu orang ngantek sak rakaat. Kuwi wis ora dianggap Jumatan. Tepane. Dianggap ora Jumatan, wis ora oleh ganjaran Jumat. Mulai mensurah kuwi. Iki bentuk apa ya? Ketegasan yang Kanjeng Nabi terhadap Jumatan. Mesti Jumatan ini kono cuman suatu sing sepele. Nanti disyaratke minimal kudu apa nemoni sak rakaat. Aja nanti kurang saka sak rakaat. Ngantek kurang sak rakaat secara fikih pun cara dohire itu ikon benepi tadi sholat dulu artinya wis ora dianggap wong Jumat. Teko mulai imam wis sujud atau wis
bar iktidal arep sujud. Nah, wonge makmum teko takbir ihram langsung melu sujud ning pindho terus tahiyat. Kuwi wis ra dianggep Jumatan. Maka secara fikih dheweke kon genepi dadi patang-patang. Ora oleh njumi rong tangan. Aku makmum Jumatan, ayo ning kowe ora nemoni sampe aku utuh, ora dianggep melu jamaah Jumat.